kawan putra lamun ngawakasan ingkawi sanggen limoyo wis sanggen limoyo wis no pratino Sanggeni moyo Wisnu Pratinto tanggung jawab halo Dewa wis teng kloper ning parang pring apus papan padusunan nggonamu nek nganti nyempyok katentremaning para kawula ku tegese dukuh sing kurang tanggung jawab Tru aku wangi ya Tru iya kau ramen telur arep atiku to? Ora. Nek aku lara kok mesti sedih. Mesti adikku sing tak tresnani kok. Nek nganti tekan ning patuhi mesti kowe rekoso dadak mendem aku to. Heeh. Aku wangi ya. Siap. Ora sane wangi ra apa-apa reng mergo kowe iki wonge cacat ta. Wis mripate kira tangane cekle sikile becik arep perang ya ora trampil yakin. Kana kowe mundur kana. Ya ora kowe ya adikku ya tak ewangi. Rasah. Wong kowe iki nek mandeng ya ora medeni. Mandeng ki matamu malah gatuk dadi siji ireng-irenge. Rekoso wis to wis rasah. Ya semen nek kakane arep mangku ora apa-apa gong. Wah wis jan. Kok nek kowe nganti cilik lara gedhe tekaning pati? Ah mesti kowe ora ikhlas. Ikhlas wae. Raiklas ngapa di kakang teng pentalip ini mbak mudar ya men ayo wis ya wis rangi-rangi rapopo malah hane kepenak uripku teruk iya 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 harus ditatai kalau enak niat ya niat ini kepinginan di gayuan aja mongkan dikono yang karep ini kakak no tekat mergo tekat ini pokok yang karep nah wis nekat lu dasarnya suwani munek-unek ini betoro guru ini coro aku sesuatu sing aneh lho gong orang-orang orang saat jagad ini suwani munek-unek ini betoro guru ini jawabin kue apa? Saya ini tandangi diwanya oke? Oke diwanya oke banget betoro indro betoro dono, betoro kasino orang ini warkop betoro warkop beda Betoro Indro, Betoro Bromo, Betoro Bromo, Betoro Diwaning Geni. Wah iya, oke, ramah masalah. Kudu tok simpen sih cara nih biar ngalake Betoro Indro nih biar. Glut. Ah, Betoro Bromo, Betoro Bromo Diwaning Geni, maju kudu telur sih awak. Ayo, kalau nggak tok Geni ora bakal temomo. Betoro Bayu. Weh, mana? Oh no, Diwaning apa? Diwaning Angin. Sebelah angin gontal itu dipilih caranya menanggulangi supaya aja nganti kalah karo dewa-dewa kuwi. Nyang aku ning ngurimu. Kowe aja negak aku ya, Mas. Ora, wis aja kuatir. Apa sing tak gayuh kelakon kowe ya mesti bakal ngrasake penak. Aku ngempek kamu ten lho. Oke. Lara wong lara mati kowe dhewe ya, Gus iki. Omonganmu iki sok ora penak. Lara wong loro mati wong loro. Siap. Petoke dewa-dewa. Ora gelem mundur gawe kisra, ora meneke dewa daru jalan daru. Aku ikhlas mati depani kampung halaman putri. Iya. Nangis muni ngono kuwi aku seneng. Aku sing deg-degan. Harus wani muni kok ora aku dhewe. Mamang aja. Yo, mangkat yo ora usah kok ngomong yo. Kabututan Paman Mansa Prawira Tito Ayo Prawira Tito Ayo Om Om Om
Anggono magawe gelar ira wangwang. Oh, sabane. Diwono jenenge biasa sok apa? Bathara Indra kita. Diwo iki lek ora gambar mau. Ora, ilmu hitam. Ilmu hitam iki kancane wanda itu. Itu ora. Mancing kancane ra entuk kok entuk dhewe. Ngilmu hitam, ngomongane sapa iki? Takone, guys. Sampean sapa? Dewa. Takon marang ulun. Ulun sapa? Ulun Sanghyang Bathara Indra. Oh, Sanghyang Bathara Indra dasar Pranata Bagong dalem. Sapa sing wani karo Sanghyang Jatimurti? Ora ana. Orang ana pitung mangono. Ora ana to, ora ana sing ngono dadi murti to. Halo ta? Ambo, ora ana. Nek aku mangsuli omongane Bathara Guru pancen tak wangsuli. Nek aku wani karo Sang Hyang Jatimurti iki ora ana. Sopo sing wani karo Sang Hyang Manikmaya? Ora ana, kuwi ngarang meneh kuwi. Nek aku wani karo Bathara Guru pancen wani, nek karo Manikmaya aku ora wani. Gong, eh? Manikmaya iki ya Bathara Guru, Jatimurti iki ya Bathara Guru. Oh, satu orang to? Satu orang. Wah, oh, ya dimaaf. Ora ngerti aku. Aku sing wani. Bagong. Nah. Kowe ngerti ora? Ora. Ngerti. Ngerti, ora ngerti kowe. Yen Bathara Guru kuwi sembaning para titah. Lah kok dadi kowe wani? Ngene, Ndra. Jan iki kowe sidane ya glete ndak tak basa-basanan ya to nek kualat. Ora wae. Aku tau nguyuhi sareane ra kualat to. Mancen nekat nang. Nek Bathara Guru pakartine apik, adil tumrap ping titahe. Aku ora masalah, aku ora arepane karo sapa-sapa. Cah cilik kae ya Ndra, nek bener aku wedi. Nek grama kaya ngapa, nek salah aku ora wedi. Arep diajate sundul langit nek salah wajib tak benerke. Mergo iki suara rakyat, Ndra. Dong apa aja mbok. Kok plak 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 plak. Tapi mundur apa ora? Kok plake oke banget. Ora mundur-mundur. Yo, iki kowe. Hah? Dadi aja dumeh Bathara Guru ki dewaning para dewa, terus ora ana sing maneni, terus mendak gunaning jalma. Sapa-sapa kudu manut Bathara Guru, sapa-sapa kudu manut Bathara Guru. Apa Bathara Guru tidak boleh salah? Hah? Ming dijaluki dewa ndaru karo jaya ndaru, ming tak nggo syarat. Lah kok Semar kon nyembah karo Bathara Guru anggape apa? Semari bapakku, Ndra. Semari wong tuaku. Nek ana menungsa sing arep ngendhak derajate bapakku, aku ora ikhlas. Aku ngewangi wong tuaku. Loh, malah wani karo aku. Aja kok kowe. Kowe iki anake Bathara Guru to? Iya. Anak nomor papat to? Iya. Kok ngerti? Menurut buku. Menurut kuwi nek sejarah aku ora ngerti wong lairmu iki, aku ora ngerti bidane sapa kok. Aja kok kowe bapakmu kene salah kudu tak benerke. Aku bapak kok nyembah, kok kon basa, kok kon tata krama. Ora mungkin. Ora iso. Bapak iki tuwa bapak mangane Bathara Guru sing kudune basa karo bapak. Nggone unggah-ungguh iki Bathara Guru sing kudune nyembah karo bapak. Bapak wis gelem dadi titah, gelem dadi wong cilik, gelem dadi pamomong, ninggal kamukten kadewatan. Dipastrake Bathara Guru kok wis dadi wong cilik dadi pamono kok isih kon nyembah karo Bathara Guru model apa kowe. Ayo gak omong-omongan piye meneng wae iki stay ana omong jam mentes Bathara Indra nganti meneng wae. Meneng wae nek terus ngambeng ciloko iki. Lu ngomong nih ngurah geblek-blek malah rapopo nih menang waduh jis ngono. Aku udah siap Petro. Ngono aku kok. Terus ngapa? Laku ya lu ngono.
hambamu meripat. Ngapa? Aku tekan kiri kon bondo karo kowe. Kowe apa bener Pak Kartine? Hah? Salah apa aku? Luput apa aku? Aku nyolong apa? Aku nglarani sapa? Kardi bondo kaya penjahat. Cacing tapi tidak menungso ngolek buta males, Ndra. Bagong ki menungso. Duwe perasaan. Anak kowe arep nglarani karo aku nek iso bondo. Wani arep setawet dene awakmu. Ora minggat. Kene markane ing batimu. Tepanane Petro. Se. Sing nantang ki kowe. Kowe jare mau ngewangi. Ngewangi ning kowe sike wong jenenge wangi iki sing kawogan temandang. Sik nek ra iso lagi tak ewangi, kowe ning perang sik engko nek kowe kalah aku maju. Ala ngono tembunge. Ya bareng sing kowe tantangan mau. Saka sing ndi? Saka sing kata-katane kamu ini wani ya lagu ngono tak tanya ngono gue gak serem gak ada gayeng wani ya lagu sendawa dari matamu apa-apa lu ki merkari pada lu bangga saya nih ini merkari maju lah berjalan kadoan rapati kok ketok e. Kowe jiri kok. Nonton saka kadoan kok. Bethara ndo ngantem sirahku. Heeh. Pet-petan mataku. Tiba kowe. Ha kena. Bluk candak sirahku seret duantem cengelku diek muntah aku terus. Wo. Mangan opo? Ming angin. Ora klebon opo-opo to urang e. Mau candak sirahku duantem diek kontal. Aku ancang-ancang Bathara Indra ora ngerti wong aku aling-aling uwit. Heeh. Bathara Indra teko set ngono tak antem ki. Ora kena lho. Ora kena piye? Ora kena kaya men kurang sekilan ki. Ora kena. Kuwi jenenge aji lembu sekilan. Kuwi ngantem ora kena. Dewa goblok. Aku mbiyen duwe kuwi tak buang. Mergane wis ngrekoso aku. Tekan ngemaro bojoku kuwi kaya nes kena kurang sekilane. Ngono-ngono iki kepiye ta iki? Sidane tak buang aji-aji ku. Heeh ta. Satan jo. Ha iya. Aku di imuro dewa-dewa. Ning jarine bapak aku tau diceritani, Gong. Ceritane apa? Dewa iki nduwe pangapesan. Dewa iki derajate dhuwur sak dhuwure manungsa. Heeh. Mula dewa iki ora kena digrayang nuwun sewu mestaka tekan dodo. Oh, heeh. Ning nek digrayang dodo mengisor kuwi iso. Mula jajalen ngantemo aja nggon sirah aja nggon dodo, weteng padengkul. Iki nek omong kosong lho. Engko aku maju meneh diajar ora. Nek nganti ora kena engko nempuh karo bapak.
Pokoke kene medun. Kene medun. Wuhu, jose. Tenan tetep tak sentik yakin. Antem kon weteng diek dhek ndingkluk sesentik tok modar. Aku arep karo dewa lara weteng maju. Ah, mati dhek aku. Ayo, ditutupnya mas yo. Diantem mestakan yang engson. Pecah siramu. Pecah yo. Canggileleng pada anak Semar dan teman-anak Betara Gurung kalah. Terima rata di yung kusikek. No. Lagi ngampet ya. Orang males gue. Dia nampo tenan nih sampai tak antem kok orang kena. Dita ora bakal kewagang sarto iso grayang dewa. Yakin? Yakin. Wis mantep kowe muni ngono. Wis. Apa tak anggap aku ora iso ngantem karo kowe? Yo. Yakin? Yakin ki opo? Dewa kok tak jangan ngomong yakin ta. Memantapkan. Yo. Nganti iso ngantem aku bumi langit anggap. Piye? Nganti iso ngantem karo aku bumi langit tangkep sambat to legane atiku kowe. Waduh, untung mati. Kakang Bathara Indra kena apa? Median ngantem yo milih. Mak cekluk. Larane ora jamak. Ora. Ora. Sapa iki? Ulun Bathara Brahma. Weh, dewaning geni. Yo, nyelirake Mas. Us. Aku ngomong ke udah terlantik gini gini kone dan wah aku yang kurang ajar tenang tiwa-tiwa dua diajar tenang aku ngomong kowe ngewangi Bathara Indra ha ha ayo apa tak anggap aku raiso ngantem para tiwa sampio mungsu aku kowe wiratal ngidapi-dapi teman wani karo aku sing tak wedeni apamu ulun diwaning geni ora wedi kuwi paling mengetoki geni sak lumbung Bandung ngono kae bubu aku nyemplung blumbang genimu ora ana gunane ayo muni yo sing dadi nyatane candhak aturke Bathara Guru nampa pidana eh candhak aturke Bathara dosen nampa pidana kowe. Dan aku musuh Bagong kok malah rasane ora kepenak to. Kuwi berarti arek kalah kowe. Mundur wae. Atimu ora menak to? Iya. Kalah kok yakin. Aja tak teruske kewirangan. Pecah sirahmu, pecah sirahmu. Iso mecah sirahku. Ya mbok, pecah sing endi? Nene Indra mau dekok kok. Ila dalah, mati iki margane pati mergane. Yeah!
Warso. Dara Brahmae bajiger ngono. Ha ngopo? Tak inceng ndase. Heeh. Sepatune dunggahke. Aku nggajol kono kena sithik, anggon aku kena akeh. Mulas, mulas. Aran sik terus. Oh iya. Ora apa-apa. Golek kester. Emoh. Bareng kok golek kester barang ora. Tulung iki ora tau mbene weteng kula lanan golekno es teh bayar ana sisan. Wah. Jan nekat ora jamak-jamak ora kene. Kuwi anggere nyero tambegan ngono wis mari. Emah. Ha, wetenge lulus-lulus. Ha. Kuwi ora ukuran kok kowe iki. Penyakit piye kowe? Kok udah banget semono to, Gong? Merasa trewet tro. Rahasia kok diomong-omong ki wong akeh. Mula nek kowe mlayu mau kok surane tung. Andake klontong sapi kok. Ya ora kok ya. Wis, Bathara Brahma kalah. Kowe iso menang karo Bathara Brahma. Piye ora gleleng kowe? Gleleng kok kowe ya. Maju meneh. Bar iki sapa? Ketoke ya Bathara Bayu ya ana, Bathara Yamadipati ya ana. Bathara Patuk. Patuk apa Patuk? Patuk Bathara Tembulu. Kuwi enteng-enteng sing abot dhewe Bathara Yamadipati ngono nek. Semelaku nek kowe dijabut nyawane. Ngati-ati ya, Truk, ngematke sing tenanan. Yo. Nek nganti aku dijabut nyawane tututi lho, Truk. Yo, yo. Nek ora tututi aku mati tenan. Nek aku mati piye? Yo. Kowe ya sedih to? Ah sedih. Aku adimu. Ah iya. Mula tak awas-awasi saka kene. Nek kira-kira kowe Bathara Yamadipati njabut kowe, kowe praimno ngati-ati lho, Gong. Heeh. Hei, Bagong aja mlayu regane ae. Aja nganti wani karo dewa iki apa dipati ya kok sing jabuti nyawane titah ya pancen keporo nyoto ora gelem semingkrak jabut nyawamu cemplungke kawah Candra Dimuka piye jabut nyawamu jabut tenan iso mati tenan oi cangkem tangile aku ngerti ya Yamadipati tangane kaya gegem apa terus tak rebut mbok wujute apa terus tak temlokke ning awakmu tangi gong
Baru nyawa girek kok ya. Gong. Waduh. Emoh. Bawe cilaka. Metro ayo kandang wae koe ada Dajangan lho alhamdulillah bener kong nyawa diwati iki jebul nggawa nyawa pirang-pirang Masa? Kaya aku mau surep e Loh, kerasa tau gue? Kerasa Menang gue ngomong kalau ini Kelaru nyawa kiri Wah, siang ini Arti jodol tau? Ura ya Arti jodol ura Lu yang mau dibati si ngoyak Mimpin aja Arti apa? Jabut gentinya ini Gong, gong Men, pokoknya Jabut genti mudar wae. Ada anak Semar iso jabut nyawa ta iso wae anggere mlebu nggawa arit ra kekreki kabeh. Caedan ora. Balike, Gong. Ora tangu. Lho. Ardimu piye nyawa kok dingu? Saake. Aduh. Aduh. Wah, caedan. Ana menung iso iso njabut nyawa. Iso wae aku rene njabut. Aku kadang kala ora tak jabute metu dhewe. Ora nutuk dingonone kuwi. Kejengket panis e. Kuwi nang anu sok aleman e. Iya, Bagong. Ayo bali. Iya. Sepatune ukuran pira kuwi? 36 cukup tinggal lho tinggal ora ajar iya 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 lae tan dipreteli yo yo ayo kuwi kan opo jenenge bus kape waduh meh anyar rombongan lurik ayo jare kene iya wae wis yo nah iki tambani lho opo iki silet lho ngopo kuwi kerok jenggot iki lho ben ngopo ngono kok jenggot ngene iki wedhus ben mana kok yo men kowe iki senengane kok seneng ora eh sono mule kana yo ki yo ya ha eh bali kana mewah ajar dhewe wah aku tak mule Bagong wah kang ginarawang sepindo kombang pindo kombang ngangat saping tawang susah angin ngending gone om nyang kali ing kampung peksimi berluke ngungkuli langit Om Mas Tunomo si jam sekarang bawun langit Andu poro temennya ngatasnya mung derajating pono kawan iso ngora arek karo barisaning poro diwo Bagong Petruk nolo garing kita ora gelem mundur kita ora gelem masrahake lawan diri kita ulun bondo ulun boyong marang kayuangan
yen perlu wong atuh kita aja takon dosa padukuan tak tamani cestri sula ora kobong wong sak padukuan aja dundang manik moyo keparat. Prayitno Sumiris Sumiris eko balik titiyoni kondoyoni Trisunya purnomo sasi Manik moyo lakok ngeligo pusoko kadiwatan Kakang Semar sampun mboten wonten raos sabar malih wonten manahipun ingkang rayipun Manik Maya. Dinten sak mangke Kakang Semar keparing maringaken dhateng Atmaja panjenengan Bagong napa mboten. Menawi mboten kula mentara bumi angus padukan pring apus mriki Kakang Semar. Sabar to ora kaya ngono kuwi. Lah kok dadi kowe nuruti karo karepe Bagong. Bagong kuwi wong sogal srogol. Bagong kuwi wong kebak sembrono. Nek tok tanduki malah kowe engko kewirangan dhewe larak tenan to. Ah, dewa-dewa kalah musuh anakku Bagong mergo nggonmu nuruti karo mubal babaring nepsu. Enging mbok ora iso mbok peperwekasan gawe wirangmu dhewe. Kula sampun mboten peduli. Bagong mboten panjenengan pasrahaken. Kula wonten badhe damel bumi angus padukaning pring apus. Weh, dalah, wis iki men dulur bapak. Rasa nesu manut karo bapak. Nek ora manut gak malah ora kakon. Aku mangkel kok kaya lanang-lanang dhewe. Bathara Guru kok dumet tangane papat. Ayo, gelut karo aku ning tanganmu loro wae. Lho, tanganmu loro wae piye wong tangane wis papat kok. Wis, kowe rasa ngelu-melu ben bapak. Men bapak, kok men bapak. Terus saiki karepmu piye? Kula nyuwun Bagong badhe kula cemplungaken kawah Candra Dimuka. Weh, lha aku ki wong tuane. Nek Bagong cilik loro gedhe tekaning pati, aku sing ora entuk, aku sing ora trima. Lajeng panjenenganipun Kakang Semar kados pundi? Dewa Daru Jaya Daru mbok wenake Bagong apa ora? Bagong sampun wani kalian kula. Mboten badhe kula paringaken nadyan kanthi syarat crana menapa kemawon mboten badhe kula paringaken. Eh, kowe kondhuwa. Saiki kowe kondhuwa. Syarate apa wae bakal tak turuti. Aku mesti saguh minangkani syarat ingkang mbok aturke kelawan aku Manik Maya. Tan samar pamoring sukma sinuk maya. Sinung moyo winayu wing asepi sumimpen telenging kalbu. Menawi Kakang Semar dawuh mekaten kula badhe ngaturaken syarat srana. Syarate apa? Gandeng Bagong sampun wantun kalian kula. Tegesipun Bagong sampun wantun dhateng paosipun kadewatan. Wantun dhateng panguwasa ingkang rayipun Manik Maya. Terus dosane Bagong aku sing nyandang, lukute Bagong aku sing nebus. Ora apa-apa kowe kandha.
menawi Kakang Semar mboten ngeparengaken Bagong kula buyung dateng Kayuwangan sak menika ngaten kemawon. Kakang Semar dados lintunipun. Ijole piye? Kakang Semar kula buyung dateng Kayuwangan. Sawise tekan Kayangan menika Purbawasa wonten astanipun ingkang rayipun Manikmaya. Wonten ing Kayangan sak mangkip Kakang Semar dados lintunipun Bagong nampi widono saking rayipun Jatimurti. Sagah menapa mboten? Aku ra ikhlas nek bapak munggah nang kayangan dipidana karo Bathara Guru. Ora apa-apa, Tru. Nang rasa nangis ku bapak sing tenanan ki ngono kuwi. Supaya kowe iki apa mendek gegayuhan, terus kelakone kaya sing tak lakoni ini bapak mesti yo ngikhlaske. Sing jeneng wong tua netepi tetembungan anak pola bapak keprada. Kuwi ngono kuwi ya Pak ya. Wis ora ora masalah. Bapak iki wis tuwa iki lakune nang ndi meneh to? Kejaba ora meng mati to. Saiki ya mati, sesuk ya mati ora masalah. Adene tapuk sepatu cangkemmu kowe. Anak kok kaya ngono. Wis bareng ora apa-apa. Bagong ki omongane bener. Aku urip ya wis pirang-pirang abad suwene nganti tekan kaya ngene kok urung ana tanda-tanda aku tekaning pati. Lah iki malah sing arep mateni aku dewaning para dewa ki lak padha karo bapakmu ki disuwargake. Ngandel ora. Bapak wae ikhlas kowe do nangis sing apa? Ya meng ngene wae bapak ki sadurunge mati kon ngetokke sertifikat iki cacahe pira? So duh paraimu ora. Weh, ngono lho, Tru. Kan adil, adil dengan lu macat. Wong kok sing diarep-arep kok warisan ora. Aja, Pak. Ku duwe sertifikat telu, ngandel ora. Didomse, Pak, gak mati ora masalah. Bagus pancen setan tenan kok. Aja, Pak, emok, Pak. Apa aku tak melu Bathara Guru aku ora piye-piye. Aja. Nek bapak menteng kayangan, nek bapak munggah ning kayangan aku ya tak ngetokke nek dadi dulure tuwa Bagong. Bagong tak labuhane. Pukulan kula ya digawa ten kayangan dipateni kula ya grep kula. Aku ya wis tuwa, umurku ya wis pirang-pirang. Wong urip pilakune nang ndi neng? Kejaba mau mati, bapak mati aku ya tak mati. Wis ora usah melu-melu. Aku ora mentoloro kowe. Aku ora mentoloro bapak ya ora mentoloro karo kowe, Reng. Nek bapak arep dipidana karo Bathara Guru, kok arep dipidana karo Bathara Guru. Kulon kula mboten kantun kula ya melu teng kayangan mang pidana sidang kula. Tru. Bagong kok ora nangisi awake dhewe ya. Uteke buntul telek kok. Wis blas ora ndek perasaan apa-apa, Gong. Iki wong telu iki dong labuhi karo kowe. Terserah. Aku kan nang njaluk. Kowe ora pengen melu nang kayangan, Gong. Ngene lho, carane mikir kowe iki do goblok kabeh. Nek aku melu nang kayangan, berarti turune Semar Cures. Sing arep nampa warisan sapa? Semar ben mati, Gareng ben mati, kowe mati. Aku sing kaya raya. Cangkem kok kaya ngono. Wae aku nang omah wae. Nek nganti aku kok gagal gegayuhanku mbangun niki, sapa sing dicucuk? Wis,
nek panjen do ikhlas mbelani aku ora masalah. Aku matur nuwun ya, Neng. Matur nuwun ya, Truk. Matur nuwun ya, Pak. Wis do mbelani karo aku. Pun mburon gak digawari. Pun mboten sadhi takon nuwun cemplung kawah blung modar kabeh pun. Iya, aku ngene iki nglabuhi kowe lho, Gong. Heeh, aku ya ngerti kok, wis tenang. Engko tak tulis nang tembok omahku. Pahlawanku. 1 Semar, 2 Gareng, 3 Petruk. Pahlawanku. Dilukis. Wah, angel, mesti angel lukis matamu iki lho, Rang. Setan tenang-tenang. Gagang Semar. Piye? Panjenengan sampun ikhlas. Ora ikhlas sebab apa? Awak mung mati kok ora ikhlas. Mati kuwi sangkane dhewe-dhewe. Upama sangkanku saka kowe ya wis tak terima-terimake. Ngono garing ikhlas. Mboten ikhlas ngopo? Bapak ora ana kok kula kene urip-uripan sing sambat sebut karo sapa? Petruk ya ikhlas. Mboten ikhlas sipun. Pun mampeta kula telu-telune teng kayangan. Ganti Sule Bagong sawise Semar Gareng lan Petruk kulun cemplung aku ning kawah Condro Dimuka. Kulun bakal maringi Diwandaru lan Jayandaru lawan Bagong Semar Badranaya. Tresnane mas-mas kuro bapak aku nganti wis ngiklasake nyawane cemplukin yang kawah ming padun aku banentuk Jayandaru atau Diwandaru kok sepi ya suwe-suwe rana sing tajak omongan rana sing tajak geguyan monggo aku nek tangi turui laura raope langsung ketemu Gareng terus do ngopi wong loro rake tang pahit terus udut-udutan rake tang tegesan ning sing penting ra iso ngulir budi ngasah kadewasan karo kakak Petra ya ra ana monggo Semar iki janjane kuwi tresno tenan karo kowe lho Pak. Kowe mesti ngekei ngemu-ngemu karo aku arep pamit lumrah ngemu nek wong cilik-cilik areng iso digawe urip. Aku mau kok ya ora melu ta, Jan. Terus sapa sing arep bantu karo aku wis iki nek aku mlayu nang Ndara-ndara Pandhawa. Matur Ndara Puntar Dewa. Matur Ndara Puntar Dewa. Iya piye, Bapak? Bapak kali Gareng kali Petro digawa teng kayangan. Lha kena ngopo? Belani kali kula. Lek ajeng dicemplungke teng kawah. Lha kok kowe ora? Kula mboten melu. Menungso apa kuwi Werkudara geceken sirahe? Wah, iya. Dias. Modar aku. Dina lapor nang Ngamarta. Upama aku mlayu nang Darawati. Matur sinuwun Kresna langsung ngono mangadilen wae ana jasmintane nang jagat wasane ngombotara ana apa wae kowe kok kowe tawang-tawang tangis matur Ndara Kresna Bapak Semar kali Gareng kali Petruk digawa teng kayangan lho sebabe apa sebabe mbelani kali kula lha kok kowe ora mati nggih wong baterane tesih wutuh. Wala gara sencaki larakan. Sediko kita kenapa? Dia tak mati mana. Nanti ya ki. Polsek gue apa ya? Lapor Pak Polisi ada kematian. Di mana TKP? Di Kayangan. Nah mumet polisi ini lari neng Kayangan. Gimana sampai di sana? Patroli nggak bisa sampai sana. Sudah terserah. Ngurus sendiri. Wes rampung. Apa ya? Sowan Prabu Dasamuka wae Pak ya. Prabu Dasamuka kejeme ra jamak-jamak. Munteng wae dipateni.
Jane gandran. Wis wis dilaka iki wis. Weh. Oh iya, Ding. Bapak iki sing sedulur. Ngendikane para sing do ngerti iki, bapak iki mbiyen lahir ndok. Eh, kok bapak to? Sang Hyang Tunggal iki nglairke ndok. Terus kuningane dadi Sang Hyang Guru. Kulite dadi Watogok, teleke dadi Semar. Eh. Putihe, telek putihe dadi Semar. Weh. Ndok putihe, Ding. Nah, weh, wok. Watogok. Aku sing ngrawu, wok. Wah, aku njaluk tulung ya, wok. Bapak digawa nang kayangan. Nek si Watoko ora iso nulungi bapak tak jembarke cangkemmu wong. Apa? Omahe Togo ki ngendi ya? GPS. Togo. Oke, heeh. Oh iya. Oke. 18 menit saka kene. Ah, parani tenan.